Bapak RT 07 mana? Gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni tuturi kaya bukaji hidupke wae yen wis klenger glosor dhewe asik. Kena dhewe wis kadung jero. Bunga-bunga sosialnya aku wis lendaleku wis gas ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni nuturi kaya Pak Kaji hidupke wae yen wis klenger glosor dhewe asik. Kayane apa ta, Duk? Aku rasut. Oh, ngono ta kekarepanmu. Aku
minta lagu apa? Di koplo. Apa